Salam cendol dawet. Heeh. Eh? Cendol dawet. Ayo kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe karo. Ora lho, mang ketok era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora, wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, ya kupingmu kuwi sing mau ora anu. Muni piye aku mau? Gah. Ora ono. Ora arep ngono lho. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soale. Maksudnya apa? Eh. Oh, apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah, tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi. Eh, aku ora dodol dawet lho. Wis gekno, Bang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Kok dadak ngilani iki maksude piye? Kowe iki lho nek mlaku, ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite adoh kae do wiyaga. Do omong karo Pak, Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki wis. Dukur Pak, dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sing ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Ah. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Ah. Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah alah alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku? Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ra? Jaman rung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Progo kae kelingan ora? Kok udal-udal wadi zaman biyen? Ah ya ben lah kowe ngunekke aku, kamu sayang sama saya. Diberi kamu tinggal jawab lho. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya nang omah. Loh, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Eh sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti ora kan kelingan zaman biyen golek wedi. Lah nyemplung Kali Progo kae lho nok. Heeh, krubiu, krubiu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembiah, krembiah. Nggawa apa nang biuke biuk. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andhae kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Eh, apa duwe wulu? Loh. Iki matur suwun ya, Nak. Iya. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak Ibu Waranggana. Awak dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing Desa Penggung. Oh iya, Boyolali. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Lurah lan kabeh para bapak-bapak panitia sing bengi iki nimbali karo awake dhewe ya, Nok. Iya. Dek mben wis tau tate sowan mrene, lah iki dipindhoni meneh. Didhawuhi supaya sowan mrene. Matur panuwun ingkang tanpa pepindhan ado-ado saka Yojo dipercaya supaya atur pegelaran wayang kulit sewengi natas ana ing Desa Penggung. Wis terus duwe gawe apa, Mas? Pendak taun diatani ya kuwi merti dusun. Ya, ingkang kaping 167 nek ora kleru. Ya. Dak 5 kuwi kok ngandani 67. Iya. 165 kok 7. Iya. Sapa sing ngomong 167? Iki lho sing laden wayang iki. Wong ra iso maca kok ngandani. Iki jenenge 165 ora 7. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Nok. Luar biasa ya, Mak, ingkang kaping 167 5. Iki pancen ya wajib dicontoh kok, Nok. Ora ming ing mapan ana ing wilayah Boyolali ora, nanging sak njabaning Boyolali kaya luwe-luwe ning kutha-kutha gedhe ingkang wis padha luntur marang budaya merti dusun kuwi wajib diuripke meneh. Merga ya ora ana alane ngadani merti dusun kuwi ora ana alane, ora ana eleke, ning malah tambah becik lan tambah prayoga. Sranane tambah becik sebabe apa? Lho, ana ing merti dusun iki nglumpukke wong pirang-pirang lho. Nglumpukke wong pirang-pirang. Ya, mongko penggung kene lagi wae ngadani pesta pemilihan kepala desa utawa pilkades. Ya. Sing maune padha pisah-pisah, sing maune padha kotak-kotak, ayo saiki bebarengan wiwit bengi iki gandeng wis padha ngadani merti dusun ning Desa Penggung nyawiji tetunggalan. Ya. Ora usah padha gagas perkara bedaning werna kaos lan bedaning lambang, nanging saiki dilebur dadi siji. Wajibe tetunggalan manunggal sayek saeka praya padha mbangun marang Desa Penggung iki, Nok. Ya. Nek wis rukun desaning Penggung, rukun kawulane tegese wis padha siap nggone padha nyambut pilkada. Ya, selanjutnya pancen ana pemilihan kepala daerah utawa pilkada ya, Mak. Iya, pancen ya ana. Ning nek ora padha rukun lah kepiye nggone padha bakal iso menyambut pemilihan bupati dan wakil bupati Boyolali. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, monggo wis padha-padha mencetuskan ya kuwi tim satu hati Desa Penggung, ya tim pemenangan pilkada. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula tak suwun kanthi banget janjane ya ora ana gunane kok, Nok. Kabeh wis padha pinter, kabeh wis padha ngerti apa to tegese demokrasi, apa to tegese pemilihan kepala desa, pemilihan dukuh, pemilihan bupati, pemilihan presiden, kabeh wis padha paham. Ya. Mula nek wis rampung ya wis, ora usah dadak diterus-terusake. Upama ana urup-urup kuwi pancen ya ming mbok menawa ana siji piyayi, loro piyayi sing pancen darbe niat kepengin ngurup-urupi, ning kabeh mau nek duwe jati diri bakale ora gampang diurup-urup. Ngono ya, Mak. Aku ngene kok, nek kowe arep kaya ngono ya sakarepmu, monggo. Ya, ning nek aku ngene. Ya, dadi tegese duwe penemu, duwe jati diri, Nok. Ya, pancen bener ngono, Mak. Iya. Lan uga masyarakat lan Desa Penggung wis siap mensukseskan pilkada 23 bulan September 2020. Oh iya. Kanthi tim pemenangan pilkada ya kuwi tim satu hati Desa Penggung. Ngono ya, Mak. Iya. Sore mau wis diceritake karo panjenengane Bapak Lurah asal mulane dumadining merti dusun nganti tekan 165 iki pancen mau wis gamblang. Ya. Mula dhewe ora usah mbaleni sing wigati wis padha midhangetake lan tak kira para piyai-piyai kene akeh sing wis padha prisa kok, Nok. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Lan ngendikaning Pak Lurah mau wis di ngendikake kelawan aku yen to panjenengane wis nampa serah terima ya kuwi Pasar Penggung saka pemerintah Kabupaten Boyolali ning Desa Penggung. Oh. Lah niat rencana pancen akan dijadikan destinasi wisata lokal kuliner malam. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Saiki ra akeh to no wong do kepengin tetenguk bengi-bengi ngopi lan sak piturute, mula Pasar Penggung arep dirubah menjadi lokal kuliner malam, wisata lokal kuliner malam khas makanan Boyolali. Oh iya. Makanan Boyolali khas. Iya, ya mesti akeh sing padha dodol susu. Iya. Pancen ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun karo Pak Lurah lan sak kabehane lan sedaya para warga masyarakat ingkang sepitados kaliyan kula sembah nuwun ya arep ado-ado saka Yojo. Ya. Anggere di streaming ngene iki mesti kowe mengko do dipertanyakan. Kok dipertanyakan piye? Kok keprake nganggo keprak Surakarta? Ah, aku ki apa-apa gelem kok no. Didhawuhi ngene ya wis iso, waton sak kamat-kamat sak iso-isaku lho monggo le padha ngrasakake nek kon jebles ya ora iso wong sikilku iku lino nyepit. Ya. Nyapit apa jenenge iki cempala wesi terus ditutukke keprak wesi ya nek ngene iki nganggo keprak biasa ngene iki ya sikile njejaki ngene iki ya wis kepiye engko unine ya wis dirasake bareng-bareng sing wigati rak awak dhewe wis mbangun miturut kok no. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit turah. Oh iya. Edan tenan nganti ana sing nganggur loro no. Iya. Lah kowe nek dawuh ya waton tok jaki sapa-sapa. Aku ki soale kondang dermawan kok no. Oh. Dadi sapa-sapa sing nganggur ki tak jaki, tak jaki. Engko nek kira-kira bareng wis ora ana turahan terus aku dhewe malah kaget. Lho, kok ora turah. Iya. Gul kakean sing ngejak. Ya wis ora apa-apa. Seni iki dienggo seneng kok. Ya kadang kala dienggo pangupa-buga, ning kadang kala ya dienggo seneng, pokoke ora usah dadak ngoyo no. Ya. Awan mau ya wis nganggo wayang. Iya, dalang saka Merbabu. Iya. Ki Geter Pramuji Widodo ya apik no. Iya. Saiki pincang ga lho. Mergane njejaki keprak Solo ora nganggo cempala. Iya. Nglokop kulite. Iya. Ya ora kulino kok. Heeh, ora apa-apa waton. Dudu liyane sik nglokop no. Iya. Matur suwun ya, Mak. Iya. Sindenmu eneng pira? 8. Iya. Diaturake mrene. Wah, jan luar biasa iki. Nom-nom. Kabeh sigrak-sigrak. Peraturan rombong aku ki sinden umur 50 ki langsung tak cutat. Oh. Tak tokke. Ha iya. Kaya-kaya sing pinggir kae wis 50 luwih. Kae ngayal banget enok kae. Wis dicutat merambat bali meneh. Wis dicutat merambat bali meneh. Ya wis dinengke wae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Lah arep nyutate wong kae Mbak Yuku dadi wis nang ndi-ndi ya nepotisme. Ah nek njon seni iki wis kudu nepotisme. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo karo sinambi tetembangan suka-suka parisuka. Iya. Iki dirawuhi panjenengane Bapak Bupati apa rawuh? Ketingale nek ora ya Bapak Bupati Sena Nugroho kanthi dalang Sena Samudra. Diwalik ora? Heeh, nak matur sembah nuwun. Iya. Iki mau saka sing ngaturake rokok mau no. Iya, saka Nuwun Sriuning dari Laskar 45. Oh, kagem Mbah Hadi Judi. Oh iya. Lan perlu tok ngerteni yen to wayangan iki murni swadaya masyarakat lan uga dibantu donatur terbanyak. Oh iya, punyane Bapak Yuli Suprayitno. Oh. Pak Yuli sing paring donatur terbanyak. Iya, Pak Yuli Suprayitno, matur sembah nuwun Pak Yuli. Sampun paring donatur tambahan kagem dana wayangan. Ya sembah nuwun ya, Mak. Ya. Saking kula warga Penggung salam jumpa lagi Pak Dalang. Nggih, kula nyuwun gendhing Caping Gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Bapak Sogol saking Malang. Nanging dalem wonten Kali Kendhang dipun dampingi sinden Kilen piyambak. Oh nggih. Nyuwun gending sinom nyamat gending kekintunaken dumateng Bapak Yuli Suprayitno sugeng midhangetaken sinambi main catur. Lho. Matur sembah nuwun wassalam. Ya. Ya diaturake no. Ya. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun caping gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing ngendi? Aku dhewe ya urung ngerti. Iya. Bapak Sogol saking Malang. Iya. Kaine pundi wae? Urung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi iki no. Iya. Dene wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi. Pak Sogol. Heeh. Ya diselani dhisik. Engko mbok menawa rawuh rada randat. Ya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sri Uning no. Ya alon-alon ya Mak. Iya, ora usah dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sri Uning? Sindenku Mbak Elisa Orkaro Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sa. Kowe awalan kowe ndak. Sekalian sisan ngono ya. Heeh. Ya. Sugeng dalu Mas Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing wingi melu wae? Derek. Oh iya. Isih kelingan kowe. Anu bar anu nika bar semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Ha. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi. Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongin toline bapakmu kok. Lah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yogya. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung laris ya. Sedinten. Heh? Namung sedinten. Heeh. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sri Uning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih. Karo ngenteni milane Pak Sogol mau sing arep nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Monggo. Neno neno. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban Putra Putra Kanjeng Sura Lawe. Neno neno Tuk prangkung bajana kara uga disiarke lumantar streaming. Streaming Dalang Seno. Ya. Dalang Seno kalih wau wonten. Sapa? Napa? Dwijo Kang napa? Oh iya. Dwijo Laras. Dwijo Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetriming no. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming relay saka omah. Rasa diomongke. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo Neno neno dan wurung Sri Dadi dadi mustikane Tuban. Nggih, mangga. Srihune mustika Tuban labuh tresna lan sakaya pati Pinter ya, Mak. Wah, lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen, ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangkene dipencet saged waras nek nembang ngaten. Lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati permanake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek ning omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Nggih, nderek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Bersih dusun, Desa Penggung. Lan ingkang kaping pinten 160 gangsal nggih. 165. 165 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, amin. Harusnya semua memang saling begitu. Membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sanget nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya, lemak sate sapi. Sate kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh alah, ming gembos disunduki kok. Si. Sate kere jenengane. Niku susu kathah. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya Jawa anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Heeh, ya Mak. Iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol. Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Oh, udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas-mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Oh, tak kira Mas Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki yen kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika, Ika. Ya, Ika kon ngadeg no. Ya. Gak mengilang ngilo. Sinden kok ming. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur rada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas tok. Terus iya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek ndelok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk ngono lho. Mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam, zumba. Oh iya. Ngerti zumba. Ngerti kok padake ora. Kae ning kono duksak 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 ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek kringete kringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik. Lah kowe mlakuwe obah kabeh kok. Iya, ya wis ben makning kadang kala ya wong lanang ki eneng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya, jenglengke ya, Mak, jenglengke monggo. Saben bengi nyawang ko ora kuwi, kowe manut aku, aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? Sirik, sirik. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan nek iki. Tenan nek iki mau. Kloso e masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 e, Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lek buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang rasa mencolot-mencolot. Ora mencolot ya. Oh jinjet wae aku. Janur kuning Care Mas Kiswah sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang kembang wae weton gunung jangkleng, Mbak. Tak tembangane kowe jondelo. Ah, heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga samene nek kowe jondel-jondel. Aja ya, aja aku gokrok. Apane sing gokrok? Wis Jana. Sik, iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya, wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang Kadung Tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan gamel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Heeh, matur sembah nuwun. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Heeh. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan, panas udan, udan panas. Kuwi digawe cak anu parikan. Iya. Parikan kagem Desa Penggung. Ngono dadi men anone no. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sakarmu saka kula. Kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parikan sinten riyen? Kowe sike, kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Mang ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki entung. Uler. Entung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wah, leren ana le mangan iwak jat, anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tandha dadi ora. Heeh. Ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing lingguh, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Tuku kuali. Nggo wadah uyah. Nggo wadah uyah. Mugi ing Boyolali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksude mesete, mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Heeh, terus kupinge. Tak ndodok wae. Wah, ameng bingung kok ndodok. Terus rasah ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu e. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Yo wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare, ya. Mangan jagung. Mangan jagung dicampur susu. Campur susu. Ya, nenek. Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas-cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus mlaku turut lurung. Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus mugi warga Penggung tansah rahayu. Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus oh gatuk-gatuk-gatuk bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung aspal barang. Ah iya. Terus kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Elisa sing urung ayo padake bar Bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut. Mboten tenan, Pak. Ya, terus ah iki apa ning ndi? Panggung. Anuku mlentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wah, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Heh? Disun karo nyamuk dadine mlentung. Oh, ayo, terus pikirane. Pikirane sapa ora dipikir? Mau mbahe guyu. Terus mugi warga Panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Oh. Ling-aling capek gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa capek gunung. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Inu inumane banyu bening. Ya. Menu mangga. Dek jaman berjuang Gendenan ya kena, dhewe ya ora apa-apa. Jarene wis menang keturunan sing Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang Kadung Tresna. Ngono ya. Heeh. Tak niki. Diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo wedi nek nonton ming menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Langsung sak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani Kadung Tresna kok ora bawa ki cara ngendi kok. Arep-arep langsungan. Kok galak banget to saiki. Ayo kowe iki senengane ora nganu. Kadung Tresna ki ana bawane. Anerane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Heeh. Ora macem-macem lho kae. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing na no no. Nggih. Ana tumen. Kudu. Kowe iki ora apal ora dadak. Yo. Rina wangi dadi ati. Mula aku mbiyen leren len nyinden no, mergane bandemi penonton. Sebabe ayo ana wong njaluk Kadung Tresna kuwi aku lali cakepane. Bawane lali ming bola-bali ri rasida. Gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti, mbuh ora ngerti wong biyen sinden biyen iki rak do ndem-ndeman to. Endi sing laris ya kuwi sing dibenci. Ha iya, aku biyen larise ora umum. Iya, wis dirungokke ri ri. Penonton wis gek wis, gek wis. Gregeten aku rindu, betapa rindu hatiku. Bandeme watu bubar sanyinden aku. Heeh. Yo. Tanpa dahar, tanpa nendra, Suarane apik, piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh, cedhak pantai Mbaron kono. Aduh ya, Mak. Heeh, ayo apik panganane ya ming walang karo uler. Ngirit. Ta dadak tuku, Pak. Ayo, anggere ora ndilawuh ming salin kathok cekak terus nggawa guthik kae. Heeh. Kayung yon marang slirane neno tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna. Lho, penyanyi campur sari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera. Iya. Ora kok penonton, kamera kan. Kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke. Nano neno tan liya. Oh, pindah wis. Sing pindah apane? Sirahmu kuwi. Iya. Wong mau ndelokke kamera kok bareng tak lokke terus ora apa-apa, arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk bakale sing nonton ki ya liwat kamera. Sing nyoting wis lunga lho, Pak. Hah? Sing nyoting wis. Ha diceluk. Oh. Kon ngopo? Lah kok nyoting. Heeh. Tan liya amung sliramu satemene Lemah loro asmara. Ya, mat-matan, monggo. Lamat wis katon tejane yen Neno neno pacaane sarwa asri coba tinku tansah luhur nimas masa mayan among. juta e. Iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Oh, mbok. Teng sinten? Neng gone Mas Hadi sing ngurusi streaming, kok pundi neng aku? Aku ya aku ora tanggung jawab kok. Bila. Iya. Ning ki wis pancen ana lambak anu jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Nggih, matur nuwun. Heeh. Ya aja sengak ngono kuwi le matur nuwun. Iya. Nuwun, Pak. Matur sembah nuwun, Bapak. Ngono. Matur sembah nuwun, Bapak. Iya, matur suwun. Heeh. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin e, mau tak idak-idak ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin apa tin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak idak-idak aku. Mah muni langsung. Iya. Ora ora mempan nek kowe sing idak-idak. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambakke malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan, loro nek pancene pancen tambane pijet ya pijet, nek telu ya ana sing didak-idak. Wong aku nek masuk angin nang omahe didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndasku e. Lah nek gelem ora apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah anak ya ora diidak. Lah dikapake? Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kowe nek njur bales mijet sirahku. Nah. Loh, lah jenengan mumet mboten? Monggo aku ora mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ora mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyinden. Lah kudune rasah nganggo awan no. Hmm? Sindene rasah nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasah nganggo awan. Rasah nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku bengi tok ngono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ya iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Heeh, sehat awake wis ah? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo ora ngentake petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Heeh. Iki dikeki dhuwit ngono mari ya. Apa? Kei dhuwit mari. Kei dhuwit sapa sing arep kei dhuwit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki dhuwit 250 250 saka Pak Kris Dianto saka Korea. Iya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk esuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Hah? Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Lho, iki nek tak dokokke nel iki. Wo, kene iki sing masuk angin. Wo, iki ampuh lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolo le entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditempleke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan. Heeh. Iki nek ditempleke ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang telu lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ana. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu, bareng nggo mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya, nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kowe. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-bali kok ngonekke jijiki-jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah ora jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung ki iki, aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Ngapa? Sadele ilang to. Ora ya, jek wuta. Bareng medhun kok lho nanti iki. Nak ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi engko. Nggih. Iki ana pamuk 50 iki. Nggih kula wau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni tut ngono. Arep ngelucu kowe. Ya ora. Muni piye? Oke soalé nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel ya aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo, apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Pancen yo awake saya wah, Ngapa? Saya lemu, ayu wis keselip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dheke wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra njebluk awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, aku iki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to? Ora tau omong apa-apa, wis gek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ngene. Eh? Ah, ngono to. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Dina Minggu. Ayo Mas ning Wiraloka. Senangane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya. Nek ora pamundutan lho. Sapa to? Sapa? Ndang aku blenggor mesti. Ayo. Dina Minggu kang tak anti ya. Tinemoni ngayah Kok ayah-ayah ngopo mah? Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin, piyayine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek ayah ayah. Oh, tuwa mongko. Heeh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi mbuh iki. Do ngapa ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton neng layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Heeh. Cendol dawet. Ora kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, ya kupingmu kuwi sing mau ora anu. Muni piye aku mau? Gah. Ora ono. Ora arep ngono lho. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soale. Maksudnya apa? Oh, apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah, tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi. Aku ora dodol dawet lho. Wis gekno, Bang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Kok dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku, ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite adoh kae do ya do omong karo Pak, Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki dukur Pak, dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sing ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Heeh. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Ah. Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah alah alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku? Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ra? Jaman rung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Progo kae kelingan ora? Kok udal-udal wadi zaman biyen? Ah ya ben lah kowe ngunekke aku, kamu sayang sama saya. Diberi kamu tinggal jawab lho. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya nang omah. Lho, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti ora kan kelingan jaman biyen golek wedi. Lah nyemplung Kali Progo kae lho nok. Heeh, krubiu, krubiu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembiah, krembiah. Nggawa apa nang biuke biuk. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andhae kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkeme elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ha ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kon mbubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nak, bubar yo lek limbukan tas-tas. Ora. Ya. Men liwat sik, bapake. Anane pijer maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Ibu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio. Munio jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ora nek aku nek karo ibu ora wani ya. Ora dijangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Ngapa lho guyu-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gawe pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, duh. Alah alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok iki. Ora rodok iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone Tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho, asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nek mabur lak modar kabeh meneh. Bul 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 bul. Ngandar-andar angan duka. Neno. Aku wis ora. Apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas menggeh nek tok nggo tenguk leren wayange perang ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Denko kuwi ra seneng. Ya sedengan wae lah. Masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Jan-jane kowe ning aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah? Kok ngewuhke. Maksudnya ya alon ning aja alon banget. Ayo semene mau wis pas aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nan nan tong tok tong tak jen tak tuk ngono penak. Ayo nan nan dan tak gendang tak gendang. Du tak tung gendang. Du tak tung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono piye wis. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek kok lho ora siden kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanane nanane tengen. Ne ne iki balik kene. Tengen. Ah ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida-ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek ya bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Lagi arep ngene kan. Lha tak ya aku ora ya. Oh, padune kemayu. Ah, ora tok igale-golke ngono tambah ombo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalangnya tak kudungi lho. Ama. Ya monggo. Isa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya. Ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe Kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah, hah? Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku njijiki barang mau. Lah ora. Apa anggepmu nang kene iki temumpuk telek ngono apa piye? Lah lah lho, wong ngandhake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora njijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Belajar. Anjan. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe rak ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sapa? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Wah. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dina memeni meneh kaos, kaos jero. Wah, kaose Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Eh? Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok weh lah kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis aku arep medhon. Ya kono sak karepmu. Urik dalang iki urik nek ra aku. Lah piye kok urik? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah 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 ngono mawon mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene wis ngene dhewe kok. Aku masa aku ngono ta? Heeh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya ana sing nyuwun kepareng anu bajing loncat. Heeh. Jumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ono wong ngombe kok tok loke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Ya. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Lha iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu kan. Kata-katane iki ra. Iya. Nah iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu Bajing Loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Oh, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak negi kowe omong ana wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer Bajing Loncat dadi banci loncat ngono wae ora apa-apa. Ya. Yo, diaturke sik. Ora apa-apa, Mbak. Ayo engko iki panyuwunan iki kudu diaturake. Iya. Langsung napa nggih, Pak? Bawa, bawa. Iya. Gunung ya sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Kyai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Wo iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sing ndelok. Sepi. Yo. Gunung. Galunggung. Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur. Kapungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung. Gunung meneh. Sumedang ketunjang. Pemandangane nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Heeh. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi akeh wong dodol tahu. Oh. Tahu, tahu Sumedang yang sepur-sepur kae. Iya, terus Telaga Sangkawayana. Sangkawayana sak kiwa tengene, dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. Oh iya. Junjungan. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung turi sungkur lan sungkan. Ulah pundung turi sungkur ulan sungkar. Ulah pundung turi sungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Wis meneng wae to. Tadi. Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Teyan. Tarim. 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 Tarim ki apa? Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Heeh. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik. Ngancik di negara di Sunda. Ragawayana di negara Sunda. Weh, apa kan tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. Oh, Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ling ngarani negara Sunda. Ya. Ning nang ning nang nang ning na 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 nang. Ya. Jape. Cap. Ora ngawur. Mangga. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo Mak. Teruske dhisik lakone wis meh jam 1. Iya. Engko ndak kentekane enggak ya, Nak. Ya ayo tak derekke Mak. Yo, Ngger. Gantane kang sekar gadung mewah kembang kembang menur kang esmaro.